Kulo niku di mobil kepeksa, artinya nek ra di mobil kepikiran umat kulo dadak ngeteron nyilai bareng. Dadi mboten krono nuruti nafsu niku. Ya karena harus begitu. Seorang pemimpin tuh ngendikane pangeran laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum. Alaihi kowe ngatasé pemimpin. Mau te apa wae anittum kang berat sira kabeh. Jadi seorang pemimpin tuh punya ciri siap menanggung beban umat. Nggih to, wae jenengan pikir dadi kiai ora lara piye. Pondok bangun niku ya berat. Jaluk sumbangan yo isin. Ora jaluk sumbangan gak dadi. Wes ngono sing diulang anake wong lho sampean pikir. Ora entuk bayar. Ngono nak ra tenanan jek disalahno. Ngundang manakipan kowe ra teko disalahno, kiye diundang ra teko. Modal teko ya paling buanter 10.000 20.000. Dadi modal 20.000 wis wani nyalahno kiai. Modal liwat pitik wis wani nyalahno kiai. Ora repot iki. Ana wong mati kudu teko. Padahal sing mati ku zaman urip dikandani kon salat ya ora salat, dikandani kon zakat ya ora zakat. Lho ngono nek mati tetep kiai ra teko ora pantes. Wes ngono cek kon bodoni, kon nyeksaini nek wong apik lho gak lara. Oh, kowe muni wong elek dibengkolang wong akeh. Pokoke kiai endo ora janjian nang ana wong mati kon nyeksaini wong apik. Sekseni nang saiki gue. Padahal paling ngerusak pondok, ngerusak kiai ya wong iku zaman uripe bedigasa. Wih, kemana dia ini? Mau ciri utama pemimpin alihima anitum kudu siap nampa beban. Ane wingi wonten kanca kula sowan kula, alumni kula cerita, Gus, jenengan kiai anyaran kok pede, kula kiai susah. Lah kowe sapa? Lah masyarakat kula kadang ra cocok mek kula, jen kira ulama. Maksudnya seperti itu. Nah, ke ulama pikiran cocok ra cocok. Ya ora ono bare, manusa ora ono bare cocok ra cocok. Nah, ulama tenan yo mikir diridani pangeran ta ora, mikir cocok ra cocok. Berarti ngaji murung khatam. Ora ono ning Quran niku radhiyan nas wa radu anhum ora ono. Sing ono ya radhiyallahu anhu wa radu'an. Jadi kaitane ridane Allah sing penting. Mergo nek nuruti manusa ngoten niku. Kita niku misale kados kula tek jenengan sing kiai. Ana wong nakal zaman urip kon ning masjid ra gelem. Tapi Islam tetap nak mati kita teko. Ya kon nyekseni dadi wong apik. Ora mun bodoni tiyang kathah. Wis bodoni nyekso perasaane tiang-tiang sing nate dizalimi. Mungkin jenengan kiai gak masalah, tapi bagi korbane sing tau dipalak, tau diutangi ra nyaur, tau dibodoni, tau pitike dicolong gremeng. Pak Yai karepe piye to? Ngaku roh dhewe wong wis nyolong pitikku kok saiki kon nyekseni wong apik. Wah, lah nek sing kanca wong dagang. Wah, aku sing ora rasane tenan zaman mergawe dene dibodoni 2 juta kok saiki kon nyekseni wong apik. Ya tapi ku regane hukum adat ngoten. Mergo jare ana hadis pun kon disangkane pokoke jare nak wong mati diseseni wong 40 apik, wong 4 apik jare terus malaikat itu melok muni apik. Lah nek ngono gampang malaikat kena diakali. Lu mboten bener cerita-cerita ngoten niku mboten bener. Nggih sing jelas wong wis mati kok dielek ngono ae. Ora usah berlebihan. Buangkune wis mati kok dielek. Lek mergo sak jahat-jahate wong nek wis mati ya berhenti kejahatan. Jadi ajane paling enak nek sampean kepensine sing ngoten. Jadi dengan kematian ini benar-benar sudah tidak jahat lagi. Yang saya mesti bener gini ku. Berarti sausé mati ke bener-bener jadi orang baik karena sudah jelas tidak jahat lagi. Lah nek niku bener. Mergo wis mati berarti tidak akan jahat lagi. Nggih sebatas itu. Jadi sampean nak ngelepas mayat jahat ingat. Mun nggih, mun mati nggih berarti mun boten jahat. Saya lah ya. Berarti saya toh matine. Lah wong mriki nggih semangat nggih. Sakwise mati malah sae keadaan. Mereka zaman urip ngrepoti nggih sae. Maksudnya nek wis mati malah sae. Mergo gak ganggu wong akeh. Lah apa akal-akalan ngono? Mergo nak kon nyekseni apik dengan hati saleh wong iki keberatan to ki wong kasuse kon kataan.
Lah iku dadi kiai ku repote ngoten niku. Barang ra sesuai tatanan-tatanan kudu melok. Mana jenengan ngandel kula dadi kiai nu luwara teng ati. Mboten krana wedi manusa kados kula nu sering angger bengi istighfar. Kula nu paling berat hingga detik ini dadi kiai nu nak disalami templek tiyang wong mati. Niku nak ditampa niku ngrasa dosa mbek yatim utawa ngrasa dosa mbek pangeran. Wong susah kok nyalami templek. Gak ditampa. Kadang tiyangin tersiksa betul nak mboten kula tampa. Mergo kaya rasa kula sing imami sing kangilan, cara Jawane Gus Bak napa gak kersa napa dhuwitku paling bingung. Itu kan sesuatu yang kita secara moral agama yang menolak. Takokno hadis sahih diwae itu tidak dibenarkan ngekeki mangan pada waktu wong mati. Piye wae cara hadis, cara Quran wong wis mati duwike wae waris. Lah waris itu kadang yatim. Nggih, kadang napa? Yatim. Sampeyan ora gelem melok ndongani adate ngoten. Lah repote keluarga sendiri merasa lebih terhormat nak kene gelem nampa dhuwit, gelem nampa kersa mangan. Iku antarane hukume Allah ambek kenyataan keluargane lah iku. Misale ngeten, sampean demi hukum ora gelem nampa salam templek, ora gelem mangan. Iku ora ngarep dimatur nuni, malah dagem ngenyek. Lha asli. Sementara kowe gelem tersiksa ambek hukum Allah. Duwe mayit kok gelem. Ya hingga detik ini kalau syariati, dan misalnya kalau salami template 50.000 selawai habis seminggu atau 2 minggu mesti kalau ngangkat santri takkan gitu kalau tugas nonopo lah sarong atau tak ganti duit. Tapi itu kan tidak semuanya terkendali, misalnya jaraknya jauh atau saat sudah tidak sempat nah dibaliknya saat itu kan tersinggung. Memang secara syariat saya kalau istihadi ya suatu saat saya kembalikan gitu, terutama yang sing kurang lah, yang umum saja. Kecuali nak terkenal sugih blegedhe ku mau terima duit parkir ngono ae. Sale tiyang gak ada mobil 3 nek 50.000 kiai rak duit jatah parkir ngono ae. Iku rak duit angop ngoten naon. Lah nek wong ra duwe dik 50.000 rak adol bakmin tak pinten lho. Lah cara wonge mergawe bakul kangkung entek kangkung pirang truk yo. Nggo bathi 50.000 ke, Mas. Dadi kiai kudu nganggo nurani. Sehingga nanti kita ini bisa membedakan antara kita dipaksa hukum adat ambek ternyata bener-bener kepengen nglakoni hukum Allah. Kita iki kadang kan ada kiai berdalih ini hukum adat ku seneng ndi nggih ngoten. Tapi duwike doyan tenan juga enggak merasa tersiksa. Lah anak kiai tenan mesti tersiksa. Dan kemudian harus punya ijtihad untuk mengembalikan. Ini mau dibalekno tapi ora tersinggung. Ya dengan cara apa? Dan harus begitu. Kula bolak-balik nggih ngoten. Gang seminggu kan kadang anak ejak dolan tengin kula sangoni dan itu saya mengatakan itu wajib. Yaitu tadi untuk mengembalikan uang yang saat kematian diberikan. Ya kan tetap sungkan to cara adat desa misalnya alumni ngene bapak nggih rata-rata sing diaturi ngimami kula. Wis ketok kula teko kangilan. Ketok ada tuh mesti perasaan mriku ngerasa salah tenan. Nak mboten nyangoni kula ngerasa salah tenan. Saya sebagai ulama ngerasa salah tenan, nompo ngerasa salah tenan wong kematian. Malah ngerti anak cilik-cilik. Nah itu kan sakit ya. Kalau kita masih punya nurani, terus sakit di istihadi. Suatu saat kita kembalikan. Dan kita harus komitmen tidak sak sempatnya ini boten. Ini kalau gang seminggu, 2 minggu dolan beri kembali. Kalau aturi nopo. Paham ya? Ini masalah-masalah yang kita sudah lupa. Kau wong NU paling lembek ngadepi hukum adat itu paling lembek. Orang no istihadi. Terus mangan pitung dino mangan terus enggak terakhir kiai ini untuk salam tempel. Oke, ada hukum adat itu. Tapi sejauh mana kita punya kompensasi indawah. Misalnya kalau nonton tonggo-tonggo mati kita anggap ya, nah aku mangan seminggu entek pirang kilo, kapan-kapan tak teri beras pirang kilo. Enggak harus jelas, enggak apa-apa. Berarti ya materialis, tidak urusan material, ini urusan nurani. Ini yang wong karuan wong kesusahan. Mergo kita yo ngadepi ayat-ayat sing ekstrim tentang innal ladzina yaquluna amwalal yatama zulman innama yaquluna fi butunihim napa naro. Wong sing mangan donyane cah yatim secara dolim iku mangan neraka. Lah kiye-kiye nafsirune mboten zulman Gus, mboten nyolong, mboten bodoni. Tapi kan masalah, saiki kowe sugih di mobil di dhuwit, mangan donyane yatim sing terima dipitik loro. Zulman iku ora kudu nyolong. Kowe di mobil di tabungan. Mangan wae cah yatim sing pitike mau 3 mbek wedhuse kurusi tok. Iku kira-kira mbok takokno wong dolim ta ora? Mangan donyane wong yatim. Dolim ora kudu nyolong.
Mesti nyolong karo dolim rasa dibekas-bekas. Paham gak? Nah, ini masalah-masalah sing jenengan kudu pinter-pinteran itibar, pinter-pinteran istihad. Nak mboten ngene mau terjebak hukum adat, kowe ora lulus menurut hukmu. Oh, terjebak hukum adat. Mung dhisik dia. Lah saiki malah wis ra trimo adat. Ciri utama NU iku mangan pas mati, ciri utama Muhammadiyah ora. Wis hukum ilang bubar. Kok asal usule hukum wis bubar wis dadi ciri. Ana pitung dinanan NU, ora ana berarti Muhammadiyah. Lah repot saiki malah akhire ki NU ora wani macam-macam ngrubah iku. Mergo wedi dituduh Muhammadiyah. Saiki dadi identitas. Padahal zaman kita ngaji, cek kowe NU, cek Muhammadiyah anggere zaman ngaji tetep ngerti ngono iku ora adone. Mangan-mangan pas acara wong mati. Takono kitab diwae tetep ora adone. Wong sing ana hadise dhaif la iku tetep ndongakno wong mati ku apik. Ora ana mangan ning wong mati apik ora ana. Hadis-hadis sing ana sing bila ora urusan ndongakno wong mati ku apik. Ora ana hadise ndonga lan gelem mangan ning wong mati. Ora marah ora hadis ngono ora ngarah. Saiki sing repot nak ngoten niku. Kita ngadepi kesalahan iku wis dadi identitas. Mau identitas yang NU tahlilan, identitas Muhammadiyah ora tahlil. Ini wis repot. Iki kados kunut ngoten niku. Zaman ki ngaji nganti matek. Bentek kiai pira wae tetep ngukumi kunut itu sunat. Tapi kiai ora wani ngambil resiko ninggal kunut. Mergo dituduh Muhammadiyah. Ya sunat liyane iso dikorting. Mergo ora ana tuduhan apa-apa, tapi nek ninggal kunut. Wani sampean dadi imam niki NU ninggal kunut sengaja. Padahal sunat liyane ditinggal oke-oke ae. Mergo kunut wis dadi identitas. Sing kunut berarti NU, ora kunut berarti napa? Muhammadiyah. Padahal kita sepakat tumak ninah itu wajib. Sak dhuwure tumak ninah sithik sunat. Plang-plang iki eno nak salat coba cepet niku ninggal tumak ninah, dal tumak ninah wajib. Utawa sak dhuwure tumak ninah sunat, ninggal sunat tumak ninah biasa. Tapi nak ninggal kunut wani mboten. Mergo kadung dadi identitas. Nah, iku masalah-masalah hukum adat sing iso ndikte kita nganti membunuh asal usule ilmu. Mulane ketika Nabi termasuk fitnah iku nek wis ilmu dipateni mbek hukum-hukum sing ngono iku. Ilmu wis kalah. Wow, kados cerita-cerita tarikh kula tentang Kanjeng Nabi Muhammad, tentang wong-wong NU sing seneng klenik iku nyongkone Nabi tirakat ning guwa kaya dekne golek keris terus sendakep terus maca apa. Mboten ngoten Nabi delok teng tarikh-tarikh mboten Nabi ku nyepi ning guwa Hira mergo mikir perilaku kaume sing pun menyimpang. Jadi boten golek keris, golek akik terus meditasi ngisore wit gedhe niku boten. Lha itu kan pun salah paham. Terus tenggene hadis sahih diterangno wa yatazawwadu lidzalik. Dan Nabi saat itu nggih sanggup nggawa bekal. Paham nggih? Teng hadis-hadis sahih Nabi nggawa bekal boten. Bontot Nabi. Mergo pancen tafakure Nabi nyepine dalam rangka tafakur. Piye kaumku kok saiki musyrik? Wong Ka'bah sing sakral kok saiki didakoki berhala. Iku pentingnya mikir, mulane kula nyuwun nggih jamaah mriki sering mikir piye sing paling maslahat kanggo rakyat. Misalnya ngeten, saya itu punya jamaah di Jogja. Paling mudah itu begini. Masalah tarkul mungkar, meninggalkan kemungkaran. Misalnya cawe wedok. Ini contoh ijtihad. Cawe wedok niku cara jenengan kerja angsal boten, Gus. Saya jawab ini juga tidak urusan angsal apa boten, tapi keadaan keluarga memaksa dia harus bekerja. Ini sudah masalah darurat, keadaan keluarga memaksa dia untuk apa? Bekerja. Tapi kemudian kita masih punya ruang ketika kita melanggar fikih, cawe wedok kerja. Ini kan mesti rata-rata melanggar fikih karena selalu ada aturan sing nabrak syariat. Misalnya kerja di pabrik harus ada seragam. Di antara desain seragam wis rokan. Rok itu mesti ras desain pakaian Islami. Misalnya sampean di anak pegawai bank atau pegawai pabrik, tentu pabrik itu menerapkan satu standar pakaian. Di antara pakaian misalnya rokan utawi pokoknya sesuatu sing tidak sesuai aturan apa? Syariat. Kula nate ditangkloti ngoten mbek santri. Tak jawab ngeten. Nak rokan gak sesuai syariat iya. Iya, nggih Gus mboten sesuai syariat. Lah saiki cawe wedok wis gedhe romake kere ra kepengin atau ora.
Ya mboten sesuai lah ya ora sesuai. Anggap ae aku ditambal lambe urune ning wong tuane. Lha ndak selama ini kita nganggep hukum sepihak. Bukae aurat rokan mbok hukumi melanggar syariat, sementara ketika dia mengabaikan ibunya sing sudah uzur, juga harusnya kita anggap itu mengabaikan apa? Syariat. Dan cara jenengan sebut itu tadi terus disyariati. Kita masih punya cukup senjata untuk nyari hati itu. Nak kowe ngalim tahqiq ku iso. Jadi wong misalnya baik kerja di pabrik, karena secara umum sing rawan masalah itu khuluwah. Sampeyan delok teng fikih-fikih. Saelek-eleke nazar ning gone wong wedok, iku jek elek persepen, khuluwah. Mulane wong wedok iku kaji dhewean ora oleh, nak ra mbek bojone. Tapi nak mbek wong wedok akeh oleh. Mergo secara umum sing mari riskan ana pelecehan seksual, selingkuh, iku gara-gara khuluwah. Contoh gampang teng bis. Ning itu mulai gento terminal, macam-macam hidung belang. Tapi hampir rata-rata orang penumpang di bis cawe itu akeh sing katokan cekak sing blotor nyatanya ndak ada pelecehan seksual secara umum karena di depan umum. Tapi ora kurang karena khuluwah setengah soleh kok sak omah mbek cawe itu terus entek soleh suwe-suwe. Ustaz juga manusia. Lho mboten iki fakta. Sebetulnya yang paling dianteni fikih itu ndak nazarnya tapi khuluwah. Sebab itu neng fikih sering dikorting. Asal ndak khuluwah. Berarti kalau khuluwah itu yang paling pantangan, tentu kita podo-podo cawe wedok kerja sarana ning pabrik, ojo PRT, ojo pembantu tangga. Karena secara umum jadi pembantu rumah tangga lebih riskan, lebih bahaya ketimbang pabrik itu kan punya kelebihan banyak. Jamnya jelas. Ya, jam 8 sampai jam 4. Dan saat itu suasananya orang banyak. Paham ya? Jadi umpama pacaran dhewe kan salah dhewe ini sing menyangkut sing kaitane mbek majikan. Lah pacaran kan salah mbak, ini kan menyangkut keamanan dia saat bekerja. Lho contoh paling gampang kita itu jarang dengar pekerja pabrik mengalami pelecehan seksual. Tapi TKW yang di Arab Saudi jare ning kota suci akeh sing mulai meteng. Padahal ning tanah suci. Di Malaysia juga, tapi nyatanya banyak masalah kan, karena PRT pembantu rumah tangga. Memang potensi, yaitu tadi potensi khuluwah itu tinggi. Artinya secara syariat kita itu tadi yang paling kita lawan itu harus khuluwah. Makanya jamaah mriki misalnya di anak wedok kerja, podo-podo pilihannya kerja, kula nyuwun yang tidak khuluwah. Artinya pilihannya kalau bisa di institusi, yayasan atau apa? Karena yang paling dianteni agama itu apa? Khuluwah. Persepen, mojo, pacaran nak gerjek ning terminal, cek di depan wong akeh kan, yo ngono-ngono ae. Wis mojo ngeri, nggih mboten. Wis mojo itu pokoke ngeri. Itu contoh kita jangan malas istihad. Mulane kula nyuwun umat Islam terutama pemimpinnya jangan malas istihad. Saya itu pernah nyurati sama lembaga-lembaga resmi bahwa harusnya PBNU atau PP Muhammadiyah atau ormas-ormas besar itu punya fatwa resmi tentang panduan untuk perempuan bekerja. Yaitu tadi misalnya PBNU mengeluarkan fatwa bahwa sebaiknya karena terdesak ekonomi dan keadaan keluarga, para gadis atau para perempuan kerjanya itu di pabrik atau yayasan atau institusi yang terbuka. Hanya sebisa mungkin dihindari PRT, pembantu rumah tangga, sebisa mungkin. Artinya kalaupun iya pilihan terakhir. Itu saja pilihan terakhir yang mungkin bisa diistihati, misalnya sama keluarga, sama orang yang enggak ada kemungkinan begitu dan sebagainya. Mergo panduan ini sangat berarti. Kita ini kan yo ora picek toh. Kita kok ojo picek nemen-nemen. Wong sing TKW ning Arab Saudi, ning Singapura, ning Malaysia, yang diberitakan TV saja sebanyak itu sing ngalami pelecehan seksual dan kekerasan yang diberitakan. Lah berarti yang terjadi jauh lebih banyak. Nganti diakses TV kan paling mergo kejadiane ning kota utawa kebetulan lapor. Iku wis sakmono iki ya teng TV bedino kita roh kasus TKW. Apa meneh sing ora berita. Tapi kita jarang dengar ada perempuan ngalami pelecehan seksual di tempat pabrik. Di pabrik-pabrik. Saat bekerja lho maksud kula. Ini ora salah dhewe kan salah dhewe to. Ya karena itu tadi, mboten khuluwah. Ya contoh teng bis to. Bis itu kan ya orang macam-macam tuh, bisa numpak bis nak dalu-dalu, kalau Medina lu ngotong Yogyakarta dalu.
Angger kula ke Yogyakarta jam 6 malam itu kan sering ngebis ngantos masuk pandangan itu jam 2. Iku mulai ana cawe wedok, cah lanang, wong lanang, wong soleh macam-macam. Rata-rata nggih aman. Tapi nak ngurus mulai dhewean niku ngeri. Kemungkinan iki wae nak padha gelem ya selingkuh, nak romono padha gelem ana pemerkosaan. Tapi kemungkinan yang terbuka kayak di bis kemungkinannya kan nyatanya tidak ada kan. Hingga detik ini kemungkinannya kan kecil kan. Mergo boten khulu. Sebab itu Nabi sering ngendikan la yakhluwan narajulun bimra'atin. Fa inna syaiton salisuhuma. Dijo sampai wong lanang persepen. Jadi yang dilawan Nabi betul itu sebenarnya masalah khuluwah, bukan nazar. Tapi nazar itu haram, jelas ini kita sepakat haram. Bisa jajal cah nom-nom sing ngaji kulon. Mbok delok nganti ngiler ning terminal ngarepe wong akeh temilih ngiler kan gak ape apa kan. Bae kono wis kathok ancuk kak semblodor paling ngiler tok kan. Mergo ana wong akeh. Jajal dhewean, sebagian rapat lah pikirannya cek ngeres wong dhewean. Lha iku betapa istihad kita ini terus gampang. Kita sebagai ulama, sebagai pemimpin terus istihad. Harusnya kita sebagai mufti ya, kados lembaga-lembaga resmi itu menyarankan bahwa aturan-aturan bekerja untuk kaum wanita jika terdesak kondisi keluarga harus di depan umum. Jadi kalau kula cawe wedok kerja teng toko itu rada cocok loh. Misalnya terpaksa keluarga bagian jaga toko kan jam kerjanya pas di depan orang banyak. Mula nanti tangkleti. Lah anak iku Gus dadi kodek durung itu dadi. Tetep lumayan. Wong ngarepe wong akeh-akeh jadi lumayan. Aku saya tak bel. Lah nek ra pantes iku durut kabeh bakas pantes. Bakas pantes buang ngene bapak elek anake dibeno kerja. Padha-padha pantes ora kerja blas. Tengok-tengok ning omah dicukupi sing lanang. Urusane wis kondisi kok bakas pantes ora pantes. Jadi ini kita mengkulo membuat satu wacana, membuat satu syariat bahwa harusnya setiap umat ngendikane Allah likulli ummatin ja'alna mansakan humnasikuhu fala yunazi'unnaka fil amri wa ila rabbik. Setiap umat itu harus selalu ada satu metode, satu proses ijtihad sing nyelametno manusa menuju Tuhan. Ya sing nyelametno manusa dadi itu menuju Tuhan. Wa ila rabbik. Zaman Kanjeng Nabi ya dengan cara itu beliau ngilang musyrik. Zaman Imam Syafi'i begitu, zaman Wali Songo begitu. Kok Sunan Kalijogo macak Jawa. Ya zaman kula jenengan ki ngoten. Saya itu pernah ditanya seorang mahasiswa, kalau begitu Pak Bahak, wanita karir dengan wanita yang tidak punya SDM baik mana? Menurut saya baik wanita karir. Podo-podo pilihannya kerja, karena itu tadi. Bocah wedok ang pabrik, rawan di pelecehan seksual. Mergo trimo asisten, trimo sekretaris. Majikane iso jawil, iso ngajak makan malam. Tapi nak majikane sing wedok, anak buah lanang kan gak wani beda. Lho soal dene mentale nakal nyewa gigolo iku urusane dene. Nah ini cerita betapa bisa diistihadi. Contoh paling gampang ngeten. Hampir semua pelecehan seksual yang di TV-TV itu TKI atau TKW itu rata-rata kan yang karena enggak terpelajar kan. Secara umum, sing faktor pelecehan nggih mboten. Sing terpelajar tetep sungkan. Ana cah wedok keluaran UNER, ta keluatan Unibra, keluatan UGM. Sing ape nakal ya mikir. Nggih mboten. Bahkan pendidikan itu di aura. Cawedok nggih. Ketok jebolan pondok endi atau jebolan gontor atau jebolan UGM, pokoknya terpelajar. Wong pikirane ya ora ngeres teman-teman. Tapi nak tampok SDM ayu, pikirane wong yo gampang. Lha ndak ini fair. Dan itu sudah jadi fenomena sekarang. Hampir semua kecelakaan pelecehan seksual, senteng TV-TV diberitano, ketara banget. Kira-kira latar belakangnya wong pendidikan mboten, senteng TV-TV ini. Mboten kan? Wong lugu-lugu kan? Memang kemudian orang terpelajar ya di penyakit sake dhewe terus dolanan sek dhewe. Urusane dhewe ini kan yang menyangkut ifta. Kita fatwa itu harus sesuatu sing umum. Jadi kecenderungan pelecehan seksual itu pada tempat pekerjaan sing di situ banyak khuluwah, banyak persepan. Anu kula berkali-kali nyarono kanca-kanca kula sing kerja teng lembaga-lembaga resmi fatwa itu harusnya NU, PBNU atau PP Muhammadiyah atau MUI itu sering mengeluarkan fatwa-fatwa sing terkait ini. Kok kanca kula kathah sing kanca-kanca Sidoarjo itu hampir rata-rata di pabrik. Bahkan sebagian santrine bapak kula niku wonten sing kerja teng pabrik teng Surabaya. Ya tanggal kula cara jenengan sepundi Gus, mesti seragamnya pabrik kan ngoten niku roke ngisore lutut persis dan cara jenengan sepundi. Ya jawaban kula ngoten, kalau memang harus kerja ya kerja. Tapi ya itu tadi di pabrik.
Pokoknya di tempat-tempat sing mboten hulu. Pokoknya sampean durata kaya apa menghindari jadi PRT. Ini kasus nyata. Ini ben jamaah mriki gelem mikir. Kula nu dikonco, sakniki setengah stres. Gara-garane ya buruh. Lan iki kangkang iki ben dadi pengalaman. Masuk ke calana ora ono pelecehan seksual ya sing pinter. Mergo ketok pinter paling gak wong sungkan. Utawa mandiri. Bocah ini alumni sarang. Alumni pondok salaf. Kerja teng Cina. Nah, tugasnya nyupir pas bisnisnya apik ya apik nyupir ngetero mie, ngetero dagangan. Suatu saat Cina ini bangkrut. Bengi-bengi dia ini dijak golek lonte. Dia ini ra nurut majikan, nurut dia santri. Ngono iku ngetero-tor apa-apa Gus. Dia ini iku tengok-tengok ning warung, aku sih kon golekno. Lah, nak mondok ngoten sebuti mulane dadi santri cuma melarat temen-temen, melarat lah aja buruh men ngaduk. Lho ini dari cerita ini betapa kita kudu menghindari kemiskinan sing nganti ngono iku, nganti buruh, mergo rawan masalah. Lho niku ndekne nganti saiki rasa dosa setengah seter. Mergo tahu kon golekno lon. Kalau ora ape takok, lah kowe gelem ora mentolo, nganti saiki ora mentolo. Lah kowe gelem kok ora mentolo. Cerita malih alumni ngen kula wonten Cak Putri kerja teng Jakarta. Nah niku tugase niku Cak Putri ngetero anake majikane teng gereja. Jadi dia ini dadi baby sister. Tugase sing ngetero anake majikane teng gereja. Nah ini kita sebagai ulama aja picek aja buta. Mulane kula nyuwun nggih jamaah mriki kudu seneng mbek tiang-tiang sugih Islam. Sana contoh cek fasik, cek gento iku cek lumayan. Mergo ora ngarah anake kon ngetero ning gereja, ora ngarah kon golekno lonte. Nek kasus kanca kula niku jadi pelajar. Nah itu pentingnya istihad. Akhirnya kita harus istihad. Piye menghindari kondisi kayak ini. Paham ya, kalau terusaken ya. Jadi ini cerita Nabi itu berjuang demi umat. Ini mau balik teng alaihima anit tum. Kita sebagai pemimpin kudu siap menanggung beban umat. Sing pemikir ya mau nyumbangkan pikirannya, sing duwe ya duwike. Tapi jelas kita jangan bosan-bosan berpikir untuk meringankan beban umat. Alaihima anit tum. Terus harisun alaikum, sangat berkeinginan yang terbaik untuk umat. Harisun alaikum. Terus bil mukminina raufur. Kaya kiai-kiai sing ngapa-ngop iku mikir umate sak sempate. Ngono ya takoki neh, ngono ya ape. Harus harisun alaikum. Semua pemikiran itu benar-benar dilandasi, dipikir tenan sebab akibat. Harisun alaikum. Terus kula ngaji teng mriki. Mulai pertama ngaji teng mriki, mumpun ping 7, ping 10. Mulai kula teko langsung ngaji. Mumpun kula pikir ngoten. Mergo adat NU nek diben-beno iku pancen wong nganggur kabeh. Misalnya aku teko jagungan terus ngopi. Misalnya kopi kutek apa tak ngaji ono sing lagi teko, ngentos sing lagi teko iku. Perkara ben ngombe kopi. Nang kok ape dimulai neh, oh niku dereng disuguhi meneh. Akhire ra sida ngaji. Ngono wis tak pikir, mulane kula ngaji teng Yogya, teng mriki, teng Putih-Putih, anggere kula diundang syaratnya sitok. Aku teko langsung ngaji. Wow, jare wong kula nggih ngerti nek iki ra umum, tapi ra umum sing apik. Apa nek sing umum terus apik? Mergo nek diben-ben wong nganggur kabeh. Dikai kopi gak barbar omonge. Mun kula pikir, mergo mesti ngoten ndek akibat. Misale kopi kula tak entekno ping ngaji, ana sing lagi teko kan disugoi meneh kan. Padahal cara hukum mertamu nek wis ana disugoi kabeh. Wis bangkrutno sahibul bait, mari jagongan. Nah itu pentingnya istihad, harus diistihadi. Mulane Nabi riyen nggih ngoten, masalah pakanan diistihadi. Kowe kok aja mlebu latat khulu buyutan nabi illa ayyuzana lakum. Wong ora oleh sowan nabi selonang-selonong kecuali untuk izin. Izin itu keluar dari nabi itu, bukan dari yang mertamu. Terus nak kowe mangan, bar mangan langsung mulai. Nak cara Jawa kan gak mantes, bar mangan langsung mulai. Tapi cara aturan Quran mesti ngoten. Fa idza ta'ibtum fantasiru wala musta'nisina napa li hadis. Nek bar mangan ora mulai. Wala musta'nisina hadis, aja jagungan gak bar. Inna dzalikum kana yu'dhin nabiyya fa yastahi minkum. Paham? Mergo nak nuruti adat eno ki ngoten kados kula anggere bar ngaji kan disuguhi mangan. Ku nak nuruti adat itu kan bar mangan pantes leren sih. Lerene wong nganggur rokokan sih. Rokokan wong nganggur loro ora marem.
Ini bar mangan rokokan loro, cerita ora barbar. Wis ngono duwe akibat. Sing iso jagoan mbek kiai sing tukang ngomong. Lah kok wong saleh sing meneng kan tetep ra iso to. Mulane rata-rata kiai NU dipareki kroni-kroni tukang kaspo. Ya mergo sing iso jagongan sing kaspo-kaspo iki. Padahal iso wae sing kaspo iki iso wae wong tanpa prestasi ning umat, iso wae sing meneng iku ahli jamaah. Sing meneng sing ra iso omong iso wae puluhan tahun mimpin jamaah ning masyarakat. Lah sing kuaspo iki jebule mubalek tanpa umat ngono ae. Mau pinter omong. Lah gara-gara pinter omong kiai ini nanggapi sing iki. Seputi zaman akhir mun rusak kabeh padahal bagian rusak ya dekne iku. Amalane kula bae kiai enom lanu gak mudah terjebak. Kula pun belajar dari berbagai kasus tak kei itibar. Kula bae enom lah mangan uyah wis akeh mau diakali kula bae. Lha iku pentinge ijtihad e. Rata-rata ora mau pinter omong tok to sing. Seputi ya zaman akhir mun rusak kabeh masyaallah kiai kok dene paling prihatin paling. Padahal iso wae sing meneng sing mojok wong saleh iku bener-bener bagian dari kesolehan. Sing mimpin jamaah tiap hari mulang Quran tiap hari. Sing iki mau bendina kan kegiatane sowan kiai. Sawangane mikir tapi ketara asline ngene, anggere ngelem kiai terus ngene. Kiai iku lho wae, wong tamu dikek mangan. Mangane yo enak-enak lah ketara kan. Jebule ngono to, perkara pakanan to ngono kok sawangane bakas umat ngalor ngidul. Jajal wong iku jak bakas umat aja kei apa-apa, anggere remeng. Terus ketok asli. Mulane nek ngelem kiai apik terus ngono, Pak Yai iku lho wae. Tiap tamu dikek mangan. Tiap tamu disangoni lah ya muni njuk sangu nek wis kok repot. Niku istihad ya, harus harisun alikum. Istihad itu harus sesuatu sing serius. Mulane ngendikan ulama harisun nak maknane iki Jawa sing ngungseng. Ngungseng maknane sesuatu dipikir secara apa? Serius. Jadi dipikir sebab akibat. Kados kula ngaji ngeten iki. Iki kathah tentang kula. Gus, ngaji ni masyarakat nganggo kitab. Padahal umume masyarakat NU kan wong awam. Mbok ngaji nguping ae. Cangkemmu, nang ngaji nguping rumangsamu iku mulang ngaji, ngrungokno kaspomu. Angger ngaji ora ono kitabe omonge tok dinti. Ketu mbok ngaji tanpa kitab, omonge mbadut tok dinti ora ono ilmiahe blas. Ya akhirnya kaya badut-badut niku. Nang akhirnya jamaah ngoten, enak ngajine Pak Yai iku lucu. Bangun ngaji ngajak akhirat kok ngajak lucu. Ah lucu ning TV Sri Mulat tak selesai to. Lha apa nyewa kiai? Kiai. Paham gitu, jadi ini penting sekali ya. Karena kelemahan umat Islam itu cara berpikir. Mulane wong iki kula baleni alaihi ma'anitum harisun alaikum. Nah, berpikir yang kuat itu tujuannya mau sitok bil mukminina raufur rahim. Mergo krana kasih sayang. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa